Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Syedi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya atalallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh darut tauhid wa sunnah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syariqil ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ustazana masyayikhana wa masyayikh masyayikhina wa liman ista'ana bizabi wa nakhusu khususan sayyid al-kitab an-nasuhi diniyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa amaddana bi asrarih wa a'ada alina min barakatih fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fad-du'a'u min a'zami ma an'ama Allah bihi ala ibadihi hina amarahum bihi wa harradahum alaihi hatta annahu azza wa jalla yaghdabu ala man lam yas'alhu. Doa mongko utahe doa iku min azami ma iku saking luwih agunge perkara ana ama kang paring nikmat sinten Allah Gusti Allah biya kan ma ala ibadi atase kaula-kaulan Gusti Allah hina amara ing dalem mangsane merintah sinten Allah hum ing ibad biya kan doa wa haddara lan anjuraken sinten Allah hum ing ibad alih atase doa hatta anahu ing Gusti Allah azza wa jalla yaghdabu iku murka sinten Allah alaman ing atase wong lam yas'al kang ora nyuwun sapa man hu ing Gusti Allah. Iki saya menerangkan tentang donga marang Gusti Allah. Fad-du'a min a'zami ma an'ama Allahu bihi ala ibadih hina amarahum bihi. Adapun doane awak dhewe nyuwun marang Gusti Allah iku termasuk salah satu perkara, salah satu kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Agung-agungnya perkara nikmat yang diberikan kepada kita sebagai hamba Gusti Allah. Jadi awak dhewe ya wis dikae nikmat entuk jaluk nyuwun marang Gusti Allah ya awak dhewe ya nyuwun ngono lho. Hina amarahum bih wa haradahum alaihi. Gusti Allah merintah supaya awak dhewe ndonga. Awak dhewe duwe hajat apa, pengen apa, nyuwun apa, ndonga marang Gusti Allah. Dan Allah menganjurkan seorang hamba-Ne iku berdoa. Awak dhewe duwe Gusti Allah ya ndonga. Hatta annahu azza wa jalla yaghdabu ala man lam yas'alhu. Sehingga Gusti Allah taala ketika awak dhewe ora ndonga kaya ora butuh Gusti Allah lah cara ngono kaya ngono ku ora gelem ndonga Gusti Allah akan murka kepada orang tersebut. Murka apa? Doa itu termasuk salah satu agung-agungnya nikmat yang diparingna Gusti Allah kepada hamba-Ne. Dia dikai nikmat kon ndonga, iso ndonga ya ndonga. Aja alah wis duwe apa-apa ya. Pokok nek awak dhewe selagi duwe Gusti Allah, dia kan duwe Gusti Allah. Mbah iku awak dhewe lagi kesusahan utawa lagi seneng ya tetep ndonga.
Aja mak pas susah tok lagi eling Gusti Allah. Tapi ya mbah iku awak dhewe lagi seneng iku ya ndonga, syukur marang Gusti Allah. Awak dhewe lagi kena musibah ya sabar, ndonga nyuwun pitulan marang Gusti Allah. Kama qala kaya oleh ngendika Sayyidina Nabi alaihi salatu wassalam, "Man lam yas'alillah yaghdab alaihi." Man utai sapane wong lam yas'al, kang ora nyuwun sapa man Allah ing Gusti Allah. Yaghdab mangka bendu sinten Allah alaihi ngatasi man. Dewe Kanjeng Nabi, sing sapane wong kok ora nyuwun marang Gusti Allah, ora gelem donga marang Gusti Allah, maka Gusti Allah akan murka kepada orang tersebut. Kama yang bagilan kaya oleh saya jalil insan yang kedua manusia. Apa ayat wa apa yang ta Arab yang ta donga sapa insan li nafsi krana awak dhewe ne insan bila khairi kelawan bagus wa bin najati lan kelawan selamat nasyari saking Allah. Kaya bagi maka saya jala kedua insan apa ayat Allah apa Arab yang ta donga sapa insan bimisli zalika lawan padane mengkono kebagusan lan selamat liwalidai krana wong tuwa lorone insan wali ahbabi lan krana kekasih insan wali muslimina lan krana wong Islam. Terus awak dhewe ngekeki awak dhewe Gusti Allah ngekeki kenikmatan awak dhewe dikon donga. Nah, dhewe gelem donga Gusti Allah bakalan ngijabah dongane awak dhewe. Terus wa kama yang bagi lil insan ayyadu ali nafsih bil khair. Ketika seorang manusia, seorang hamba iku berdoa wis dikai kenikmatan Gusti Allah, donga marang Gusti Allah. Terus seorang hamba iku berdoa kepada Gusti Allah, donga kanggo awake dhewe. Maksudnya awak dhewe men iso rezekine lancar, iso sehat, iso nglakoni kebaikan, iso slamet dunia akhirat. Maka ya selayaknya dongane awak dhewe ora kanggo diri sendiri tak, tapi juga ndongakno kanggo wong tuwa, kanggo kekasih-kekasih, kanggo wong-wong Islam kabeh. Dadine selain awak dhewe ndonga kanggo awake dhewe tok, ya ndonga kanggo orang-orang lain, orang-orang terdekat. Wal yahzar lan becik wadya sira kulal hada wal yahzar lan becik wadya sapa manungsa kulal hazari kelawan sekabehane wedi bidua minat doa saking doa bisyari kan ala nafsi ala saya awak dhewe insan au ala auladi utawa ngatasé anak-anake insan au ala mali utawa ngatasé harta bendane insan au ala ahadin utawa ngatasé seseorang min ibadillah saking kaula-kaulane Gusti Allah. Wa in dzalama senajan zalim sapa ahad wa insan. Fal yakil mangka becik pasrah insan amru ing urusane insan ilallah taala marang Gusti Allah taala. Wal yardalan becik ridha sapa insan binusratillah kelawan pitulunge Gusti Allah. Lahu marang insan wa fil hadis. Terus dawe Mbah Musanad wal yahzar kulal hadzar minad du'ai bisyarri ala nafsih au ala auladi au ala malih au ala ahadin min ibadillahi. Maka takutlah para hamba Gusti Allah takutlah. Ya aja sampai nglakoni. Ya iku apa? Donga elek mbah iku kanggone awak dhewe utawa kanggone anak-anak utawa kanggone harta benda utawa kanggo seseorang yang lain, bahkan ketika seorang tersebut zalim kepada awak dhewe ya awak dhewe dongane sing apik ae aja sampai donga sing elek. Terus fal yaqil amrahu ilallah, maka setelah awak dhewe donga sing apik meskipun orang tersebut zalim kepada kita, dongane sing apik. Kemudian pasrahkanlah urusan tersebut kepada Gusti Allah. Setelah awak dhewe donga, awak dhewe pasrah marang Gusti Allah. Terus wal yarda binusratillahi lahu, dan ridhalah atas pertolongan Allah yang akan menolong urusannya awak dhewe.
Jadi awak dhewe nek selagi ceramana awak dhewe lagi kesusahan, lagi didolimi wong, dielek-elek wong, ya iku nek iso dongakno sing apik, aja donga sing elek-elek. Terus kemudian pasrahkan urusan tersebut kepada Gusti Allah. Terus awak dhewe ya ridho lah kudune kelawan pertolongan Gusti Allah yang nantinya akan diberikan kepada awak dhewe. Wa fil hadithi man da'a ala man dzalamahu. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.